Mesti nyaput nyawang aku iki. Kelingan biyen to awakmu. Nyuwun sewu saderengipun Mas Cahya Kuntadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Nek yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki ya halus nadane ora. Lho, Nggih, sing jenenge mboten. imam rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe cerita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih Mas Cahya. Lemben-lemben roti-roti biyen-biyen saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula keni pancen nalika semanten nalika kula tasik manggen wonten Kentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya Mas Luduk ya. Terus no ceritane terus no. Aku tahu Model kayak gayor. Terus, ayo. nih sampean gak nesu tenan ta, Pak? Ayo terus. Kayak kernet terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah Mbah Wagiman bapakku kan nelayan tukang jaring iwak. Lah Mas Luduk kuwi cilikane biyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning ngendi-endi anggere prai tanggapan mesti mancing ya to? Awakmu sik ndelok historiku ta, awakmu. Gesi, yo. Sekuter nakalan indah jalan sekrani ajaran Suwuk, Mas. Delah, delah. Waktu Anda tinggal 30 menit, silakan banyo. Ayo. Alhamdulillah. Wegel aku anggere sulung aku mriki kok gaek-gaek ning ngene lho ora. Kula niku janipun petangan budi lho Gus. Pripun? Janipun dalu niki nggih kepeksa dipun tangisi Mbah Lurah. Nggih. Mbah Lurah Durna mau. Loh, kok Mbah Lurah Durna? Asmane lho. Nika lak wonten seratan ingkang sampun dipun pampang wonten lebetipun to. Oh, Pak Daruna. Nah, Pak Daruna mula nggih sak saged-saged wedal kula saged nderekaken panjenengan. Nggih. Jur tombo kangen kalian Kyai Gondosuli. Oh, nggih. Mula Gondosuli niki satu kebanggaan masyarakat Tulungagung yang selalu memprioritaskan budaya Indonesia. Tepuk tangan. Gondosuli luar biasa. Kopi. Nggih. Pangapunten Den. Pripun? Matur sembah nuwun dumateng para-para piyai pinunjul. Nggih. Khususan wonten ing kapranatan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Bapak Marsono Lenggah, Bapak Ketua DPRD, Leres. kalau Pak Sekda rawuh, Nggih. jajaran Forkor Pincam rawuh, dalu niki insya Allah mengeti tasakuran hari jadi dan boyong bali desa sedayanipun tebih norubidonir ing sambikala Amin. cinaketno rahayu wilujeng widodo salaminya Allahumma Amin ya rabbal alamin. Kula percaya yen kalian jenengan. Nggih. Nuwun sewu. Jenengan niku nun sewu piyayinipun menika cerdas. nggih Yen kanggene kula jenengan niku gantenge lahir nganti tekan batin. Lahire pun cetha, jenengan resik, putih, dedeke ya kaya ngono. Alhamdulillah, nggih. Lemicara, cerdas, jelas dan akurat. amin Jenengan genah lamun to keturunane bapake tenan. baik Bapak Ibu ingkang nitisaken kula Lah sing meneng ae iki keturunane sapa? keturunan apa ta Mas? Turwo.
Kok keturunan Turwa ki apa to? Ya padha turunane Oh, Pak Ibu sami Nebak. to, Gus. Jenengan gisine mesti ya luar biasa. Ake terjamin secara gizi itu terjamin. 4 sehat, 5 5 sempurna. ASI dari Nggih. ibu, Nggih, air leres. susu ibu. Lah aku sing paling sehat ya kuwi. Inggih. Lah kaite ora pinter ke apa ombene apa? Kula kleru kok. Apa, Mas? Senesasi kok. Lah apa? Asu. Loh. Asu ki apa ki? Asu ki air susu umum. Oh, dadi kula- riyen cilikane dadi kula di biyen cilane sing ngemi kula kathah, Bos. Oh, Nggih, upake sik melu ketoprak to. Bu ndelok Oh, ketoprak nggih, to. nggih. Dadi anggere Pak Bu niku pas main ngeten kula dititipne terus tanggane. dimiki. nggih. Terus iki lek niki medal melih kula dititipne melih niku terus Dimiki dimiki. neh karo tanggane. Nggih. Sik pertanyaannya, nganti saiki sampean ya sik dimiki wong pirang-pirang ngono kuwi. Loh, pun mboten, Mas. Mboten. Wong bedane lak ngeten nek kula niku lak ASI. Nggih. Air susu ibu. Dadi Nggih. ming sak wong tok. Nggih. Niki mula wong akeh mula lambene lak rada beda ngeten niki. Ngoten. Jeder-jedere lak benten ngoten. Nggih, nuwun sewu. Mula dalu menika boyongan Bali Desa. Nggih. Mas Cahya Leres, ingkang wawonipun wonten kulon sawah sakniki wonten etane sawah. leres. Loh, Nggih. berarti ra pindah. Lho. Kok ora pindah piye to? Lah mau Biyen ngampun ki Bali Desa ning kulon sawah. saiki. Saiki etane sawah. Ya ora pindah berarti. Lho. Pindah kok ora pindah. Kok kulon ngetan ora pundah piye? Nah, Lha iki omonganmu lho. langke niki Biyen kulon boyongan sawah. Bali Desa. Biyen Biyen ning kulon sawah. saiki Etane sawah. lah ya berarti ra pindah. Lho. Pindah iki kok Kowe iki kocrok aja iki. sing Biyen balai desane iki balai desa, kulon sawah. kulone sawah. Nggih. Saiki balai desa, Etane sawah. Nggih. Lah ya berarti balai desa ini panggah ora pindah iki. Lho. Pindah ki lho, Mas. Omonganmu kuwi lho. Iki jane kocrok jane. Lho sing kocok iki sampean kuwi. Rungokno lho. Biyen balai desane biyen, Pripun. biyen balai desane kulon sawah. Kulon sawah. Nah, kulon sawah iki berarti kan ya etane sawah. Piye tak kok bingung to, Mas? Sing dimaksud ngene Mas Kluthuk sampean radong ya ngene. Wis ngene. Iki lak iki jenenge balai desa. Nah. Ya. Di balai desa, wayang no balai desa. Oh, sik to upamane lho. Ora. Kulone kono to? Nggih. Nah, kulone kono. Biyen iki manggene neng Kulon. kene, kulon. Nah. Lah iki enek sawahe. Hmm. Lah nggih. Lah terus dipindah neng etan sawah. Wah, ngono Ini lho. Lah mau lek omong ra ngono. Lho, lah iya Biyen kulon sawah. balai desa, balai Neng desa, kulon Nah, sawah. kulon sawah. kulon sawah. Saiki Nah, pindah saiki- etane sawah. Lah ya berarti bener, saiki balai desa terus etane ya sawah. Iya, tik bener omongane kakangmu iki. Berarti Lah, kan ora iki pindah. ora pindah iki kan ning etane iki lak Nah, sawah to iki. Biyen kulone sawah to. Kowe sing kleru. Nah, kowe kleru. Ganteng oleh pekok kowe. Ki jane sing edan ki sapa ta ki? Lah. Pak, kula ki jelaske lho, Lah Mas. ya lek mau jelasne piye? Biyen Biyen nika nggen panggenanipun Bali Desa kulon sawah. saiki. Etane sawah. Lah ya padha berarti ra pindah kuwi. Mbok dewangi to Mas Cahya. Loh, lek tak nalar iki ya bener iki. Bener. Iki mau lho, kaya iki mau lho. Iki lak balai desa. Balai desa. Ah, toh. Lah, iki lak sawahe. Sawahe. Ah, toh. Nah, Iki neng Mau kulon. ning kulon kulon sawah. Lah saiki balai Saiki desa. sawangen, saiki sawangen. Nggih. Ah. Neng etane balai desa ki apa? Sawah. Lah iya. Iya ora? Lho lah iya. Piye to Mbah Lurah ki jan iki? Wis ngene, marai bingung ngene. Piye? Sing apik ngene. Piye? Balai desa, Iki Ah. balai desa. kulone Sawah. sing apik sawah didol. Nggih apa? Nggo balai desa. Kowe iki asine sing mulek-mulekne ukara ya sampean kuwi lho. Kata-katamu ki aja mbok wene. Lah kepripun? Sing bener ki mbiyen kulon sawah, hmm. saiki etan sawah. Oh. Lek kowe muni etane Etane sawah, berarti kuwi padha ora pindah. Wah ngono kuwi dibenerke wong adike ana salahe ya Nah, ana lupute. Kata-kata ki oleh. Kabeh ki saka loki kata-katamu bener ning kurang bener. Padha karo nun sewu. Apa? Ngarep omah karo omah ngarep. Nek ngarep omah, Ngarep omah kuwi jenenge latar. Hmm. Ning lek omah Ngarep. ngarep kuwi tangga. wah ya iso ya. Ya ora? Ya. Ya, Serupa tapi tak Tak sama. sama. Ngarep omah karo Ngarep omah ngarep. Kuwi beda. Ngarep omah kuwi halaman. Bener. Nek lek omah Omah ngarep kuwi tangga. Terus terang. Terus terang kuwi ya beda. Terus terang karo terang terus. Nek terus terang, Terus terang kuwi kejujuran. nek terang terus. Lampu. Loh. Elok. Iya, Saya ora aku iya, takon. Nek. Loh, Enek tetembungan kerja keras. Kerja keras niku ya salah. Kok Sing- iso salah? Sing bener ki keras dulu baru bekerja. oh.
Seto nuwun sewu, para pejabat lak paring dawuh. Ayo, kita warga masyarakat kompak kerja keras untuk membangun Tulungagung. Ngono kae lho. Lo ngurung kerja kok wis keras. Kudune. Kudune keras dulu baru bekerja. Tegese keras semangatnya, keras motivasinya, keras misi dan visinya apa yang harus kita sampaikan terhadap masyarakat. Insya Allah bisa terbukti. Contohnya kayak nggondo suli ing dalu menika. Tepuk tangan lo. Jadi kudu keras dulu programnya kudu keras. Ojo nyambut gawe sik, terus programnya keri murat marit, Bos. Ojo ngandani kayak paling tidak yo piyayi cerdas lho. Paling tidak lenggahe yo sarjana, yo dosen. Lho, lek bab ngene iki nuwun sewu, aku hormat karo Mas Kluthuk. Oh. Mergo realitane pancen ki pinter. Sing tak takokke, sampean mau lak ngombene ASI. Nggih. Ning tek kalah karo asu. Sik to Bos asune aja menteleng ngono to. Bos. Ki mau ngombene apa? Ngombene apa? Asi, Pak. Lah iya sampean apa? Asu. Lah iya bener ngomong aku. Kae ngombene ASI ning kok kalah cerdas karo asu. Nah, iki lho. Asune sakmene iki lho. Tungokno iki. Ya. Ora masalah aku. Apa, Mas? Jadi penting, kecerdasan itu penting, Bos. Tungokno iki. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat karo tingkatan masjid juga beda. Beda. Eh, Masjid tingkat kuwi bangunan. pondasinya. Pondasi utawa bangunane. Oke. Struktur bangunane. Nek tingkatan masjid, Ngibadahi. Masya Allah, bocah kok kaya ngene. Apa mbiyen ki guru ngaji apa? Ngawur ya, aku iki guru ngaji, Bos. Lho, tekan ngendi, Mas? Ikrok siji aku iki lagi ikrok siji. Lah, Jek, siji aku mati. krungu jare mondok barang sampean. Mondok iki. Alhamdulillah. Mondok ning pondok Ramadan iku sak ulang lho. Kowe lagi sini loh. Loh. Ini Mas Cahyo kesini tuh Iya. paling tidak kembali ke rumah sendiri. Rumah makan. Loh. Jadi, Ke rumah sendiri, Iya. soalnya garwane yo asli Tulungagung. wis to. Hmm, Aku ki lek bengi iki. nyapa? Balik to. Nggih no. Iki jane aku mau budal. Tanggung jawab tuh apapun resikonya. Ora Seniman kudu- profesional. Nah, ngono. Lek pancen wis saguh ya mangkat. Mangkat nggih mangkat, Mas. Tapi histori saya itu sebetulnya ada, Mas. Ngopo? Biyen. Kuwi, Sik, atiku wis ra penak keta iki. kuwi Kuwi nyapa? karo aku. Loh, Biyen, iki. Oh, Loh. kene iki no. Karo Kesi kuwi. Wong iki kelasmu paling ya mbok yem bakul sompil Bandung kuwi lho. Kok dadak Mbak Kesi iki ra yo keduren gayo lintang to kuwi. Kowe iki rasat, kira sewu. Lho, no. Karo aku suwi. Biyen ki Kowe ora buteke banyu sing wis bening lho. pacaranku ning Gunung Budek. Lho. Karo iki Kuwi biyen ning dhuwur tengok-tengok wis tak jokrok ning glundung iki. ditampani sapa? Oleh Mas saya. Kowe ora angger jeblas lambemu. Fitnahi lebih kejam daripada Pembunuhan. pembunuhan. Itu realita. Oh, sik realita. Ora, guyon. Dirungokne piye akeh lho. Guyon Mas, guyon. Nuwun sewu. Saiki dinalar wae. Bu Kesi iki ya ayu, suarane apik, tur ya dosen. Mosok dosen secantik itu entuk mung sak gemuk kaya ngene iki. Kan Mas. enggak masuk akal. Mas Cahyo. Ngopo? Saman berarti tidak pernah mendengarkan kata-kata bahasa Inggris. Pripun, Mas? Beautiful because of love. Wah. Edan pangan ampun tong jati kan. Dek iki mangan tuh jati to isu tak tadi kubu-kubu. Kuwi ra metu iki. Lah yo kuwi. Ya. Loh, Ya nemu ae. piye. Loh, belok si apik iki. Kata-katane apik. Kata-kata bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Beautiful because of love. Cantik tuh karena cinta, tampan tuh karena cinta. Wingko katon kencono katon wingko. Elek kaya ngapa rupaku. Ning lek Kesi tresno karo aku paribasane dijejer karo wong ganteng pedhot Mas Musa. Loh, jangan dilihat casingnya. Aja didelok jabone ning delok jerone Mas. Bahasa Inggris mengatakan Don't look from the outside but from in the heart. Walah, kaya ngene iki lho. Bocah iki. Artine apa? Loh, kok tak WA aku dhewe lali iki. Lali. Ora paham Lali. ya dadak Aku lali. temu kemaki iki lho. Ngono lho, Bos. Iya. Rena percaya. Heeh, nggih. Guyon. Ayo. Kak, aku- Mas Cahyo ki kagungan rupa, gagah pideksa, ora kurang apa-apa. Ning keluarga sik iso nata, tur sik ngugemi budaya. Lho, kowe arepe nandingi bab-bakan apa? Biyen ki Kesi ya. Nun sewu. Maaf ya. Nggih. Saya curhat sedikit ya. Jane sing digoleki biyen ki bojo sing elek. Lho.
kok menyadari nek sampean digoleki bojo sing jelek iki ngopo? Mergo lek pengen biyen tau cerita, aku jane pengen duwe bojo elek Mas Kluduk. Sebabe Mas Kluthuk. Mergo lek bojo ganteng. Piye Mas? Kesi muni piye? Mergo lek bojo Kesi jejer. Jujur karo Terus aku. muni piye Mas? Aku pas pacaran ning kono ning pantai. Kok gandeng tangane piye? Tak gandeng tangane ngene tok. Terus kesi rasane piye? Kok gila nih sisi yo. Malah aku sing nafsu. Aku ki mbayangne. Bayang nyekel tak nggur. No. Iki sing jenenge bertepuk sebelah tangan ngene iki. Napa? Apa iso? Lah iya. Ngene. Lah iya. Tegese kowe iki tresno karo Bu Kesi. Ning Bu Kesi aku yakin seyakin-yakinnya sama sekali tidak ada terbersit rasa cinta kepada seorang Jo Kluthuk. Mesti ora enek. Buktine apa? Bu Kesi, jujur lahir batin iki ning kutamu. Sampeyan milih Cahya Kuntadi apa dapure sing kaya Banyuwangi iki? Lah ora sadar modele koyo tenor. Iso tenor ki dikinetes. Yo gedram. Oh, sik aja nyaru-nyaru wis. Oke sing ngastomik. Ayo men disekseni piyayi sakmene lho. Ayo iki ning Tulungagung lho iki. Enek mara sepuh lho. Ayo, coba. Lek nganti kowe milih Jo Kluthuk nuwun sewu, sisan tak pulihke ning tegir campur darah. Bilang sing jujur ya, Yang. Aja nggatekne gurem ceceker. Ayo. Aja galene tumong gremet. Aja nggatekke kong kang mangkung sakjroning leng. Kodhok ki suarane banter nek renek dayane. Iya. Ora mbok bales, aja kaya lawa sing gemandel tok ngono. Yes kuwi. Mesti nyapet nyawang aku iki. Kelingan biyen to awakmu. Loh, ya rupamu kaya jeding lho kok iso. Raimu ciduk. Lah murasake Ayo tembagus. wong loro rombongan toilet bae. Lah iya. Oke sih. Dalam Mas Cahyo, Ayo, sing ndi sing kok pilih? nyuwun sewu saderengipun Mas Cahyo Kuntadi. Ora perlu dawa-dawa, langsung bae. Jujur kita. Nih yen aku jujur sampean ora nesu to? Ora. Ora ki ya halus nadane ora. Lho, Nggih, sing jenenge mboten. imam rumah tangga kudu tegas. Ya duwe gawan emosi kuwi kok. Nika kula badhe cerita sekedhik. Apa? Ning niki namung masa lalu nggih Mas Cahyo. Lemben-lemben roti-roti biyen-biyen saiki. Yen panjenengan ngersakaken kula matur jujur, Hmm. berarti kan kula menika kalih panjenengan mboten enten rahasia. Kula keni pancen nalika semanten nalika kula tasik manggen wonten Kentrong, kenal kula wis suwe banget zaman SMP ya Mas Kluthuk ya. Terus no ceritane terus no. Aku tahu Modele kayak gayor. Terus, ayo. nih sampean gak nesu tenan to, Pak? Ayo terus. Kayak kernet terus. Biyen jujur wae seneng aku kan dolan ning pantai. Lah Mbah Wagiman bapakku kan nelayan tukang jaring iwak. Lah Mas Kluthuk kuwi cilikane biyen ya seneng mancing. Buktine saiki storine dheweke ning ngendi-endi anggere prai tanggapan mesti mancing iya to? Awakmu sik ndelok historiku ta, Pak. Kunjing langit kelap-kelap katon. Urung Mas. Urung. Risang maweka. Matur suwun Mas Ayo, kemarin kula kondur. Prabu Dasamuka. Melek omripatmu Narendra saka Pancawati Prabu Rama Wijaya titisih Bathara Wisnu. Ripalungguhan iki gandeng piwani bradat rekian sinta. Aja takon jog tiban wujudi Guwa Wijaya ing kene dalan patimu. Anoman. Anoman dasmu. Kok anoman matamu? Rama Wijaya. Rama Wijaya kok anoman piye kok iso? Lho, nek anoman tok. Kok iso anoman iki ora Awet ora. ora ngawur. Iya. Tapi jujur saestu to Mbak Kesi, Cerita. mbiyen ngoten nggih. SMP aku sih seneng mancing. SMA. Jenengan Eling. SMA, kula Sama. SMP. Sing tak gonceng pis R biyen. Iya, motormu anyar. Lah kula kan nggih dijak Mbah Wagiman teng pantai teng laut. Lah Mas Kluthuk menika nggih mancing, kula ketemune teng pantai niku. Terus Mas Kluthuk nyedaki kula ngeten, kok enek bocah cilik rambutnya keriting, rupane ireng ning kok manis. Aja Terus- digandeng. Kriting karo ireng aja digandeng kriteng.
nanti ya. Karepe yo gupuh kok. Iya. Kriteng iki. Bu Kesi, Kriteng tur ireng. kowe omong ning sandinge kluthuk kok grogi iki nyapa? Ya setelah itu masih ada detik apa jadi jantung cinta terhadapku. Pancen jujur mawon cinta pertama kula jatuh kalih Mas Kluduk Mas Cahyo. Kok koprol bilang nyapa? Bahagia. Yo asal balik. Duduk. Mas Jok kluthuk. Enak. Ning Jawa kuwi ana pranata. Aja nganti kalah dadak kalah dodok. Oke. Wong lanang bakale muring rasane sepisan dijawat bojone, loro dijarak anake. Guyuse. Mandek. Aja guyu. Leh mung guyu abakmu tekan kene. Aja meneh kok awakmu aku dhewe ora betah. Mula kang mangkono ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Anjur karepmu? Sukesi ndak ulungake kelawan kowe lamun kowe pinter nglangkai bangkene Sapa? Pak Lurah kene. Nyapa kok dari Pak Lurah. Nglangkai bangkene Cahya Putana. Saurono. Yen Ya. para nyata. Ya. Ya piye? Kok ijo gagah. Yo. Ya. Kono gagah kok bagus aja nganti. Ya. Kene. Yo. Ayo. Kowe ora Yo. kowe ora kulak pawarta adol pangrungu. Ala tanpa rupa aku duwe kadigdayan linuwih. Saben esuk aku mesti ngombe susu. Apa sing kok ombe? Susu mbok pamerne amrang aku. Iki lho. Aku adae. Kok ada iki berarti kaleng kae kok iso. Kondang kaloka dadi dalang asring digiyarake ana ing layar kaca saben bengi YouTube mesti nayangke aku. Saurono. Kondangmu sepiro? Disiarne TV YouTube lekmu bangga. Iki lho. Jok Iki lho. Yo jok luduk. Disiarke ngendi kowe? Masjid. Kok Berarti kowe ya lelayu kowe. Eling aku iki Banyulan iki eling aku. suaramu kaya bledek. Kaya bledek. Apa mbok kira aku gigrek? Ah, apa mbok kira aku wedi? Loh. Yen kepara nyata kowe ora ngerti. Ngerti. Sopo aku? Ayo, aku sapa? Loh. Sopo aku ngono lho. Lidik lho. Sopo aku iki sampean iki lho. Yen ora ngerti sopo aku. Iki lho. Iki lho. Sopo? aku? Ayo. Sopo aku dudono? Sapa jenengmu? Pangeran Pangeran Sono. Sono, kirik sono kirik. Pangeran ngono ke yo manut. Pangeran Tirta Karna, Tirta kuwi apa? Banyu, Karna. Kuping, Rupamu kaya apa? Kopok. Ayo digoleki. Ramrata Jayamrata girbutan aku. Netok Sayuta mara saket urapian kaya njurut girbutan kaya menjangan mati. Sing kene bakal glundong kang dadi sira mati. Aja Mas Kluduk, aja to Mas. Aja perang bapakmu. Mas Cahyo. Mas Kluduk. Tanganmu lho. Tanganmu lho. Loh, lek pengen nyekel tangan yo rene yo. Lah aku dalan ning ndi? Lagi ning kene. Lagi empun, sudah posisinya di situ ya sudah. Bukan mukrim nyampi bojoku tangane lho. Muklim itu kalau di rumah, kalau di sini kan partner kerja, Bos. Ya nadyan kaya ngopo lan kepiye iki wong Jawa ngerti karo tata krama. Disulke. Moh, Diculke. moh, Ora gelem tenan. moh. Ya, yen ngono bar iki aku mulih ning omahmu. Ya, Bojomu arep tak cekel genti. cekel. Lah nyapa? Lah ngopo? Wis lemu nih rambut. Kowe iki yo ora terus nyanyah-nyunyang. Mas Kluduk, Ya. Mas Kluduk ngapunten. Malah ayu men awakmu.
Lah yo aku kangen jaman nalika cinta pertamaku karo sampean ning Pantai Brumbun. Ning Brumbun. Terus bar kuwi dolan ning ning Popo. gerangan. Ning Terus gerangan. dolan ning sini. Terus iya. Terus aku mbok tembangke kae mbok urak-urakke kae. Duh wong ayu didindingi kuwi. Kayak duduk kaya ya kanca inggih sik gembira iki. Ngawur ya dudu kok. Tembange kuwi. Ora iki jane Ayu sampean gandrung aku to Mas Kluthuk. Heeh. Aku kangen mbok gandrung kaya ngono kuwi. Kuwi gandrung zaman semono Cahayu. Dudono. Yen saiki aku bakal gandrung sesuai dengan zaman sekarang. Bukan sih. Pripun dalem-dalem. Ojo kok gandrung. Yen gandrung karo aku pas. Yen karo kluthuk ojo digandrung. Lah piye? Gandringan ae. Gantri kok Mboten. pitik ngono. Guyu omongane wong Nyuwun sewu Mas Cahyo. Pun ngoten kan iki namung mengenang masa lalu. Iya. Kula kalih Mapih. sejatine Kesuksesan pentas itu penting. Iki mateni dagelan hukume pirang tahun ya. Ora usah mbok pateni Mas, iki tuwek mati dhewe to iki. nyuwun sewu Mas Cahyo sekedap mawon. Mumpung kula ketemu kalih mantan pacar kula. Jam nduk nduk. Nggih. Ayo Mas gandrungen aku kaya jaman biyen. Ya wong ayu. Ngono kalau lagu Nyidam Sari ka lho. Rungokno, suaraku mbiyen cempreng ing saiki suaraku rada penak sakwise aku latihan ki 2 minggu iki mung tak persiapkan untuk ketemu kamu saya. Tapi lagu sing spesial kanggo mantanmu apa, Mas? Ungkek. Ungker. Ungkek. Aja dilali ngono kuwi gak aku lek ngono kuwi. Kowe ora spesial kok iso. Gandengen tangane Ini sing nembang Bu Kesi, sampean oleh gandeng olehne sing nembang Bu Kesi. Nyapa? Aku ngerti suarane Mas Kluthuk. Biyen sampean ngrungokne suaraku lelek, Mas. Saiki njen mirengne. Apik? Lah, njen mirengne. Karo 5 menit, ayo. jane Iki kaya bablan karo injury time. Nyuwun sewu nggih Mas Cahyo. Sepisan iki tok wae aku tak kangen-kangenan karo Mas Kluthuk. Sak teruse ya ora apa-apa. Mas. Romo ning enggal. Nyuwun sewu Mbah Wagiman. Bapak biyen calon mertua. Bapak Giman mangkep ruk ndase niku, Pak. Sakmu iki ora umum kok. Biyen iki. Biyen piye? Aku pas dolan ya, pas apel, ora disideni karo bapake. Perkarane apa, Mas? Ya gara-gara kan ora seneng karo aku. Sebabe. Ya aku mergo dagelan. Nah, terus Cita-citane Pak Wagiman kan pengen duwe bojo dalang, mati dagelan. Heeh. Aku lah setuju karo aku to. Terus Pas turu tak colok kacamatane. Oh. saiki kira Calon mertua biyen. kowe engko Kangen yo. Duh. Sing bawa aku. Nggih. Rungokno suara. Pripun Mas Kluthuk? Ayo rungokno. Aku totok linggo ning dhuwur watu pantai Iya. Brumbun kae ya. Terus tak keroki. Gegermu. Ngangge beling. Lah kok metu nomor e. Iso-isone. Coba lagi. Anda belum beruntung. Nyapa melu-melu. kok jare ora padu. Ya. Ayo Mas Kluthuk. Suaramu sing apik. Suara ngombe obat sih. Apa enek? Nyuwara iso. Duh. Ngombe obat sih. Wong ayu. Ngono lho. Biasa, ngono suara dalang biasa. Duh, wong ayu. Duh Mas Kluthuk, sewanten panjenengan mboten malih sik merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresnoku ya ora bakal malih dia. Masya Allah, senadyan to Barakallah. aku wis Masyaallah, digarwa. barakallah, astagfirullahaladzim. Barakallah. Awake dhewe iki kaya pasangan ustazah karo ustaz. Iki panitiane kok ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh sing ora payu aku kok. Ayo aku digandrung Iya, meneh. heeh. Pepu jeneng ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorok. Mas Kluthuk, Piye? coba sampean nembang maneh kok. Kaya Kok ora bareng Mas? Lho, Iki nun sewu. Middle iki terus delay. Tak cek sik, ndasal watuk. Watuk neh. Nyuwara. Nembang iki lho maksudnya. kaya
ngene wong nandang asmara Ya iki lho sing marakne atiku gogrok, Mas Kluthuk. Mas ya. Aja nesu ya, Pak. Mas Putu. Lah arep mati aja diempet ayo. Ayo. Netu tutu. Ngono. Kok sampean ki ket mbiyen ajek lucu ngono lho Mas Kluthuk. Aku ki seneng karo sampean ki ora perkara rupa sing elek, sing untune mrongos kuwi ora masalah kuwi. Tapi mergo apa cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Iya. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu, Iya. beda yen duwe bojo dalang ganteng. Neng omah cepak muringe Mas Kluthuk. Sebab Umpama aku duwe bojo dalang tak biacok geger ya, Nduk. Umpama aku, yang sampean kan sabar, aku paham. Nggih, aku sabar, itu masa Tutup lalu. ya sayang ya. Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawata kong welas somring awak mami. Sik to. Sik Bekasi. Dalem, Bekasi, dalem, sampean dalem. tak kandhani. Pripun? Kudu kok pripun? gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan preset to Pak Sekda wau ngagem udeng Nggih. ciri khasé Piyayi Tulungagung. Leres. Bagus ora? Ganteng Pak Sekda menika. Blangkonan ganteng to? Pantes paseh. Kluthuk nggih. sawangan bareng ngangge blangkon. Ya Allah, kaya takir. Takir apa-apa sing penting aku selalu mbok pikir cah. Ya. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok Maafkan aku kapan katakan Lho kok ora bareng? Alah tibake. Delay. Sik to. Coba Mas Klitik kalih Mas Kluthuk Sik jejer. Mas Klitik madhep rono, aja madhep Nggih. mungkur. Ayo. besok kapan katakan Ora ngene, madhep ning ngarep kabeh. Lek Mas Klitik mingkem berarti ya suarane Kluthuk tenan. Jiro lu. besok kapan katakan Suaraku pancen iso mulah malah. Kok mirip kaya Mas Taslim? Sampan rungon-rungonen. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim. Besok kapan katakan? Mas Taslim diam, Mas Klitik diam. Oke. Jiro lu. Jejer lan wong ayu Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Madhep rono ya. Ta upama nonaku padha watu kok dalang nyapa to. Teng ngerti lek sing nyora aku. kok boloke watu ondalan ayo kewajiban Golek anakne tak balang kambil lho iku ora. ayo Mas Kluthuk jejer Jejer lan wong ayu. Coba sampean rakangan karo suaraku to. Aku pengen ngrungokne suaramu Iya. diajeng. diajeng Mirengke ya. Diajeng. Coba. Guyumu kaya iso ndudut kaya bisa ndudut tekku. Atiku. ndudut atiku iso ndudut tekku Lah ya atiku priyekku. oh iya ning ati diajeng sak kedeping netramu Deping netramu kaya bisa kaya bisa nglilihke ngelilike katresnanku katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono Mas Coba Kluthuk. tindak sak pecak tindak sak pecak kedeping netra kedeping netra jumangkeng jumaking suku kaya ketok-ketok kaya ketoken esem lan guyumu. nah ngono Coba Winong nawang sih, mara gage madhep rene. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja gelem, Nduk. Kenapa kok sebabe driji 5 kuwi digawe pisah-pisah? Dados pundi, Pak? Lah, begaro ngene. Begar sing tangan kae. Oh, Begar. Madhepe ngene. Nah,
Pamrih men awake dhewe iso ngene iki. Aku yo iso. Kuwi ra iso drijine gur papat tok kuwi. Ayo Mas Kluduk. Anu iki dolan tukul sitok neng. Sapa omong drijine papat sapa? Lah piro? Drijine iki 7 kok. Kok iso? Delon hitungan deh. Ya, Coba. drijine 7 kok Kok papat. iso 7? Dan jitek loro telu papat 5 6 7 lho 7 tok. Domongi kok. Kok kok Mas 10 lho. Lho. Lah kayak papat nek 7 lah ya wis untung to kok iso. Sira lu 4 6 7 8 9 10. 7 kuwi. 10. 7 delon ngene to. Jitek loro telu papat 5 6 7 kuwi lho. Domongi 7 kok iso. Mosok rene kelong telu. Wah, aku 7 ora apa-apa. Lah nyapa? Drijimu kakean kok. Genep 10. 11. 10. Deloki. Lah, Hitung Jiro lu patmo. 5 lagi. 5. Iki. 10 9 8 7 6. 6 karo 5 11. drijimu 11 tak ngomong iki. 10 Mas. 10. Ngengkel. Domong yo. Jiro lu patmo. Sigana piro iki? 5. Lagi 10 9 8 7 6. Piro? 6 karo 5. 11. Nah, 11 lek pengen 12 tambah kira-kira. Yo bleset tuh. Suaramu piye Dajeng? Iya. Aduh wis Kok mepet. sampean lucu banget ya? Sampean Pal-pal nang wis ndi liwat. delok jam? Kok Bojoku- sampean lucu banget wong loro Makasih iki? ya. Lucu tenan. Iya ya. Ngipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Kluduk. Mas Kritik. Aku tetep kudu ninggal awakmu. Aja, Aku ninggal awakmu. aja. Lah kok ninggal apa? Kono wis ngenteni aku. Yo ngenteni ora karek sithik diajeng. Upama niku nakoda tanpa perahu sasat sarah ing jaladri. Mas Lutu. Ben kompak bareng no. Ya. Jare serasi bareng. Bareng ya Mas. Nyidam sari as. Diajeng nembangno ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Aja. Aku iso. Aku joget ana sak Nyidam Sari wae Mas Kluduk ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh Kowe ke pengen lho. piye? Numpak perahu Iya. Wong loro. wong loro. Terus sama nyemplung. Sampeyan terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai. Terus Nggih. loh, lah Kak, enek penyu aku. Kok penyu. Lampine. Lah keprok. Berjemure wong kurang. Ana penyu iso. Ya. Dilanggamke engko Siap. ana tulung agungane. Nggih, nggih. Oke dipun mitre mawon nggih. Nggih, Gus. siap. Siap. Apa sliramu segar melati aku kumbang Nyidam Sari. Joget sik. Inap karo ayu sikile mlentek.
Mas Cahyo. Dalam. Janipun kathah kirangipun anggenipun kula suwan wonten Gondo Suli. Oh, jelas. Nanginga krana kanthi jejibahan ingkang dalu menika kula nggih ngayi kewajiban wonten Kediri. Nggih. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun sedaya para piyai agung Gondo Suli khususan Mbah Daruna, Mbah Lurah, Nggih. sedaya panitia lan perangkatipun. Nggih. Insyaallah pinanggih rahayu, Amin. pinanggih barokah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Mas Gluduk, Mas Klidik, sesuk menahi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Yo siji ning kene siji ning kono ngono lho. Ngono jenenge murka. Gak. Sesuk aja mbok baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji karo Nggih, aku nggih. wae ya. Ya, maaf ya. Tenan lho ya. Ya Mas Ya wis Klidik. terusno ya. Tetep tak panteni streaming. Kose aja metu sik. Iki ben langgam sik. Halo. Kose. Kose ngene lho. Langgam to. Rampung langgam Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda berdiri jenengan set. Oh ngono ketok. Pakai haluan. Blokingnya apik. Pakai haluan. Heeh, haluan. Wah, aja goblas gabrus kaya Harapan Jaya dek ngi ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabrus wae. Nggih. Sing apik Bu Kesi nggih, sing sae. Badhe dipun jogeti kali Mas Kuluduk nggih. Tur dasaripun menika live streaming nggih to. Nggih. Dipiye? Ayo kedak. Mas kembang kangen Mas nggih. Kembang kangen. Saking kanan ya, Gondo Suli. Bu Kesi mundur. Bilang duduk, bilang duduk. Terima kasih. Tembang menika dipun pundhut dening kru panitia Gondo Suli. Nggih. Ingkang ngersakaken sesideman podang kuning kalian tembang kangen. Ya, Lah, ugi kula aturaken dumateng Dinas Keluarga Besar Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Tulungagung, Mas Bayu lan ugi Mas Dunung. Salam hormat dumateng Pak Dekasdi, ya.
lan ugi para pepunden dalang ing wewengkon Tulungagung. Salam sungkem kula katur. Gandeng Tulungagung mendapatkan prestasi warisan budaya tak benda. Ya kuwi jaranan Senterewe. Terus lah iki ana sinden bocah Tulungagung. Dimas Ayu Winong Nawangsih. Men ada apa kuwi jenenge ana sambung rapete karo penghargaan Senterewe, dheweke ya ben jaran. Oh iya, cah Tulungagung. Niwong, ya niwong. Delokane pancen niwong. Cublak suweng ya jumeneng Winong Nawangsih. Hoe. Nyaosi pirsa dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ing wewengkon Tulungagung, nembe kemawon kala wingi wonten perlombaan sinden tingkat nasional dan yang menjadi juara satu adalah putra daerah Tulungagung nenggih Dimas Ayu Winong Nawangsih. Tepuk tangan untuk prestasi Tulungagung. Hadiah piro nduk wingi nduk? Iya, adalah. Ada ya. Adalah. Syukur sampean iso dadi juara. Ya, terima kasih, Atau mah Pak. entuk piala. Buatan, Pak. Tidak di piolo. Ning jangan berpuas diri, jangan berbangga diri, kuwi malah dadi pamedhut supaya sampeyan saya sregep anggene nyinau sinden, supaya iso ngangkat harkat martabate Piyayi Tulungagung. Ngono. Nggih, pangsunipun, Pak. Nggih. Yo dibawani. Nah, ninggal katresnan ya ngurmati mau Senterewe sing wis entuk penghargaan. Ya, Ya, Nduk, Winong. Jaranan dangdut kreasi Senterewe jaran pegon. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang kula adik-adik kula saking paguyuban dalang muda Tulungagung, Paku Datu. Kaya sing wingi bengi ya bar pentas Hari Wayang Nasional sukses meriah bermanfaat. Tetap semangat Mas Seto dan kawan-kawan. Ya. Nduk. Luwes kemas nuju prana pinter agawe sinden winong
aja nganti ninggal tresno Matur sembah nuwun. Yo, sepisan di garap dangdut kedua jarangke. Yo, diaturake. Winong Nawangsi. Yo.
Nong nawang sih. Sing trompet sinten iki? Sinten? Masya Allah, Mas Makasih Eno. Nong, ya ampun. Itu sahabat saya dari SMP Pak ini. Pacarmu tuh? Bukan. Teman. Teman, ayo. Teman beneran ini Mas. Iya, lagi pacar ngerti ku pacarmu gonta-ganti ayo. Enggak Pak, kan saya dari yang gondrong itu habis itu kan masih jomblo sampai sekarang loh. Sing gondrong, heeh. Saya tuh orangnya setia tahu. Sing gondrong biyen lho Kang Rajamala lho, gondrong iki. Terima kasih adik-adik Mas Firdan, Pak. Terima kasih sarjana seni. Ya, ditunggoni karo anak-anak. Terima kasih. Lakone wis dipaket dipundhut karo panitia karo Pak Lurah. Ya kuwi Pandhawa Boyong men kontak karo boyonge kantor desa ing Gondosuli. Ya. Wis muga-muga Piyayi Jawa ki isih akeh sing duwe keyakinan lamun to lakon ki padha karo donga. Kala mangsa ana piyayi sing ngersake lakon wahyu katentreman karepe tujuane supaya bar wayangan diparingi tentrem. Wahyu kamulyan supaya bar wayangan diparingi mulya. Ya. Mula yo bacutne gelaring cerita manut kelawan lakuning sanggit ingkang rinakit. Monggo.